Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalam Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sami bangun komunitas paguyuban ingkang begja rahayu, paguyuban ingkang bahagia. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah saking Gusti Yesus piyambak kados pundi. Gusti Yesus boten namung maringi sabda tumraping para murid, nenggih tanda kutip mulang utawi ngajari para murid anggenipun mujudaken kautaman wonten ing gesang sesarengan. Mirungganipun tumrap tiang-tiang sing kaanggep KLMTD, kaum kecil, lemah, miskin, tersingkir lan difabel wonten ing istilah kula panjenengan jaman sakmenika. Tiang-tiang sing wonten ing tengahing masyarakat mbuh sacara fisik, sosial menapa dene spiritual menika disingkiri. Tiang-tiang sing kaanggep najis, kaanggep haram tumraping masyarakat sosial. Gusti Yesus boten bangun sikap sing sami kalian umumipun masyarakat. Adat kebiasaane masyarakat sing ngedoi tiang-tiang sing kaanggep KLMTD utawi najis utawi haram. Ning Gusti kersa nyaketi, kersa serawung kalian tiang-tiang menika. Tentu menika tumraping tiang-tiang sing gegeki pranatan utawi adat dados perkara. Ning tumraping para kurban injih tiang-tiang sing kaanggep najis, haram, KLMTD menika mukjizat, menika kanugrahan. Mila sajatosipun cara pandang awake dhewe menika nggih gumantung anggenipun ningali. Injil dinten menika nyariosaken kados pundi Gusti Yesus paring kasarasan dumateng tiyang sing nandhang gerah lepra utawi kusta. Wonten ing masyarakat Yahudi rikala semanten, tiyang kusta menika tiyang sing disingkiri, tiyang sing kagolong najis, sing nembe nandhang kutukan saking Gusti Allah, mila termasuk haram lan sampun wajibipun disingkiri, disirnakake saka komunitas. Ning Gusti Yesus mbangun sikap sing beda. Nah, monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Kunjuk ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 8 ayat 1 ngantos dumugi 50. Nalika samono Gusti Yesus medhak saka ing gunung didherekake wong akeh. Ing kono ana wong lara lepra sing sowan karo jengkeng matur, "Menawi kersa Gusti saged ngresikaken kula." Gusti banjur ngatungake astane ngepok wong mau karo ngandika, "Aku gelem dadi resik." Saknalika wong mau resik saka leprane, Gusti banjur ngandika, "Pomo, aja kandha marang sapa-sapa, nanging sowano imam,
aturna priksa awakmu lan caosa kurban miturut pranatane Nabi Musa minangka paseksen. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil bab Sabda Rahayu sacara mirunggan piwulang bab mbangun paguyuban utawi komunitas sing begja rahayu ing Injil Matius bab gangsal ngantos bab 7. Dinten menika miwiti bab 8 Gusti Yesus medhak saking redi didherekake para murid dalem lan wonten ing ngandhaping redi pinanggih kalian tiang lepra sing nyuwun disarasake. Nah menika gegambaran komunitas wong-wong lepra mapane wonten pinggiran, boten wonten tengah kutha, ning wonten pinggiran, mbok menawi ing tengah hutan. Kaki gunung umumipun lak hutan. Tiang lepra menika mengasingkan diri lan diasingkan saking komunitas gesang sesarengan. Lan menika dados penderitaan utawi kasangsaranipun tiang-tiang sing lepra rikala semanten. Tiang sing sehat sacara medis utawi nggih sosial boten nampi tiang-tiang sing lepra amargi lara lepra menika nular. Boten namung penyakite sing nular ning tumraping sapirangan tiang Yahudi rikala semanten paukuman lara lepra menika kutukan saking Gusti Allah merga tumindak dosa utawa tiang sepuhe tumindak dosa utawi nenek moyange tumindak dosa saengga lajeng para anak turun nampi panandang saengga kudu disingkiri supaya ben ora ketularan. Sacara rohani ugi mekaten, tiang-tiang lepra boten pareng utawi ditolak yen pengin sembayangan bareng. Mila wong lara lepra menika mesti ora ana ning kumpulan lingkungan. Yen pas rosario ora teka, merga apa? Ditolak. Nah menika panandang, boten namung sosial ning ya spiritual utawi rohani. Ora bisa sembayang bareng-bareng karo warga liyane. Gusti rikala medhak saking redi pinanggih boten terus nyingkiri, boten terus nginggati ning kala wau Injil nyariosaken. Gusti banjur ngatungake astane nggepok wong mau karo ngandika, "Aku gelem dadiya resik." Gusti kersa ngatungake astane menika ateges pralambang sumadya nulung. Ngatungake astane nek ana perkara ana bot repoting tangga gelem cawe-cawe ngatungake astane. Ning ya ora mung ngatungake astane, Gusti ugi ngepok wong mau. Menika tumraping adat kebiasaan Yahudi rikala semanten ora ana sing wani ndumuk wong lepra. Weruh wae wis kudu nginggati, apa meneh nyedaki ora dowani, apa meneh ndumuk ngepok. Gusti wantun ngepok tiang sing lepra. Menika tulodo tumraping para murid dalem. Kados pundi adat kebiasaan pranatan sing nyingkirake wong-wong sing lara, nyingkirake wong-wong sing kaanggep najis, terkutuk lan sapanunggalane ning Gusti kersa ngepok. Mugi-mugi kula panjenengan sami jejering pasamuan suci, jejering paguyuban utawi komunitas murid-murid dalem Gusti nggih tansah wantun mujudake kautaman dalem Gusti, ora rumangsa jijik, ora rumangsa nolak, ora rumangsa pengin nginggati yen pinanggih utawi ngadepi tiang-tiang sing tanda kutip kaanggep najis utawi haram. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman, lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra
tuwinjang Roh Suci. Amin.